penontonnya jauh wakil jauh seneng, alhamdulillah alhamdulillah sing nonton koyok ning stadion Jakarta gak kali songono ya sing paling 2000 tribun eko VIP VIP apa ngeniki ana titik aneh mas nek sing lungguh teng mriko teng daleme Pak Bambang iki buahe buah iki oleh nyumbang iki kira-kira 50.000 50.000 iya lah sing nang dhuwur ana sing nang dhuwur iku paling ya nyelawe selawe iya lah sing nek ngisor-ngisor iki ora buah iki lah kok ora buah iki biasane ngene iku kok iso ning aku gumun gumunmu nggo napa lan delalah jenenge aku ya to iya gun aku rembang sowan ana ing Sukalila Tope iya lah aku arep mlebu teng daleme Pak Bambang iki lho angene kok ora umum mergo Pak Bambang grapiak semanak karo tangga teparo dadi tamune mubra mubru lah aku agek mlebu ya to iya nek ruang tamu jajan gula tumpuk-tumpukan saking akeh tamu dadine tumpuk-tumpuk lan delalah aku moro nek mburi dipet walah daging sego tumpuk-tumpukan daging karo sego ya tumpuk-tumpukan lan delalah aku mengguri meneh moro kamar mandi kowe arep ngopo arep adus lan delalah gombal rusak kok tumpuk-tumpukan dikira apa kok iso gombal tumpuk-tumpukan mergo urung sempat agone umbah-umbah ngono ya mergo akeh gawe ya ya sing penting ngaturke gunging panuwun kang tanpa upami alhamdulillah isih ditunggoni karo dulur-dulur mriki aku mung iso ndedonga muga-muga panjenipun Pak Bambang seger waras aduh saka memolo cedhako karo kaslametan amin amin Allahumma amin ya robbal alamin bang bang ada dua suku kata ada dua suku kata bang bang apa bang kuwi padha wae utuh ana ta utuhi kanggo punjere ngrasake kanggo ngunyah dadi menungso urip nang alam donya kudu tegas nek ora iso tegas ora iso kaya panjenenganipun Pak Bambang niki tegas ya iya nek ora tegas ora ngarah iso nekakno bakti kucara oh iya ya najan mang sapa sing wedok senajan sing cilik cilik sapa mau siniti najan siniti merengat merengut ora apa-apa ya ta lah iya dadi kudune tegas heeh ora ketang siniti merengat merengut nyatane mau tak arani tak tembangi langsung jaluk nomor WA aku kok mah ning iki mang gremang-gremeng piye toprak bakti kuncoro dik macan ditokno ula ditokno ujung-ujung ditokno iku yo ora guyu blas kok ora guyu blas kene batin menawa apa ora gumun can macan muang ngaong paling yo ape mangan sapiku loro kok ngono yo nek iku kabeh wis diniati Mas Lio kuwi sing bang lah sing bang bang heeh menungso ning alam donya iki kudune bangkit tegese padha wae iki dari apa tanggal bulan Agustus Agustus bulan kemerdekaan Republik Indonesia heeh dadi menungso urip ning alam donya kudu bangkit oh ngono kudu ngadeg kudu jejeg kaya dene panjenenganipun Bapak Bambang iki nyenengke wong akeh Mas nyenengke wong akeh masak andane kok kok iso ngono Pak Bambang nyenengke wong akeh Pak Bambang padha wae sedekah rasa tegese sedekah rasa iki ora aliwat apa wae nanging nyenengke karo wong-wong lho oh nyenengke tangga teparone heeh iya lho iki apa melu dagel ne bro iki dak ijeh ngantek engko oleh-oleh nyewa lah Pak Bambang iya berarti sedekah sedekah rasa oh sedekah rasa karo tangga teparone lan nyeneng-nyenengke teparone kuwi ning kitab suci Al-Qur'an wis kandhake Mas kandhake piye Bismillahirrahmanirrahim kulu ma'rafin sedekatun wih anake bandar dadu pintere ngene cah kok iso bandar dadu lah Pak Amu dhisik kan ya bandar dadu to ya aja ngono no kok iso malah mbok omong artine kulu ma'rafin sedekatun sok sapa wae wae sapa sing nyeneng-nyenengke wong akeh kuwi kunci mlebu swarga. Nggih napa nggih Pak Bu? Sing nyenengke tiyang kathah mlebet swarga nggih. Sakmene kancaku kabeh. Berarti kulukumuku ulukumuku apa mang?
Kulu makrofin sodakotun. Kulu makrofin sodakotun. Sok sopo wae wae sopo. Sing nyeneng wong akeh bakale mlebu suwarga. Sing ngomong sopo. Ora percaya aku. Lah kok ora percaya? Sing nyeneng-nyeneng kowe wong akeh mlebu suwarga. Ah lah begege nyeneng wong akeh. Lah iku suwarga apa neraka? Lah aku rono diki duncali pacul rek. Aja teko begengge. Lah iya iku suwarga apa neraka? Ya ya neraka. Lah iya. Maksude anane kono kok sampe mlebu neraka ora mlebu swarga? Heeh. Merga kuwi mergawene nganggo pamrih. Heeh. Sok sapa wae wae sapa sing mergawene ngantong bayaran, ngantong dhuwit mesti mlebune neraka jahanam. Tenan iku. Tenan ah. Yakin? Yakin. Lah kene nek kene lha apa? Ngetoprak ngene. Lah upama ora dibayar piye? Eh Rembang Sukolilo aduh ya. Lho ikhlas apa ora? Nah aku ya ikhlas. Lho, lah nak kowe? Lho aku umpamane ora dibayar? Ya aku ya ora apa-apa. Duit karo sedulur tetep tak pilih sedulur. Mergo duit iso entek nak seduluran iku ngasih mati tetep isih sedulur. Berarti sedulur karo duit gak pilih? Sedulur. Sedulur sing apa? Sing akeh duwike. Halah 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 halah. Ya padha wae kok iso ngono iku. Aku wis merdekno Pak Bambang. Heeh. Saiki merdekno Siniti. Apik-apikno wonge merengut terus kok iso. Siniti artekno? Iya. Siniti. Ana tiga suku kata. Si, si. Si, si. Si, si. Lho ki ngisi umbla piye? Siniti isih melek ora jah. Siniti. Si. Tegese si kuwi sinau. Sinau apa? Sinau hal sing kebecikan, sinau hal sing kepinteran. Oh, sing hal elek diguak sing adoh, ya. Sing apik dienggo ngasi saiki. Wah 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 wah, kowe kok pinter pakananmu apa yon? Telek ngono kok. Makanan telek kok mbok omongno. Iku sing si. Iku berarti sing si. Heeh. Saiki sing ni. Ni nikmatilah. Nikmatilah tegese nikmatilah, nikmatilah hidup bersama Bapak Bambang. Najan Pak Bambang rodok ngeden. Kok ngeden ngapa? Lah iku merengut terus Niti. Saiki wis seneng kok iso. Iku seneng-seneng. Yo. Tegese nikmatilah. Saiki sing ti. Ti kuwi ati-ati. Wong urip nang alam donya kudu ati-ati samubarang, umpama mangkat kerja, mangkat nek persil kudu ati-ati. Ngono ya. Iya no. Lah ya kowe saiki tak takoki. Takok apa? Kowe nak pomo ngomong wong elek karo wong ayu kira-kira sing mlebu swarga sing apa ya? Sing mlebu swarga wong antarane wong elek karo wong ayu. Iya. Kuwi sing mlebu neraka kuwi wong wedok sing ayu. Lho. Sing elek mlebu swarga. Kowe omong am sing ati-ati lho. Lho tenan iki kandhani ra percaya. Berarti nek wong wedok, wong wedok ayu mlebu neraka. Nek wong wedok elek swarga. Omonganmu hati-hati lho. Lho, lek hati-hati iku. Kowe wani tanggung jawab? Lho aku ngetengi sapa? Lah aku ora metengi sapa-sapa. Kok iso ngetengi iki lho? Saiki tak takoki. Heeh. Kok wong elek kok iso mlebu swarga iki perkarane apa? Mergo wong elek iso mlebu swarga mergo uripe kuwi apa anane. Gusti Allah nyiptakno wong kuwi ngasi saiki ya wis ngono terus. Ngono ya? Iya, bersyukur. Berarti nak wong ayu? Wong ayu kuwi neraka. Kewani tanggung jawab? Duh wani no. Rene kowe tak takoni. Ono apa? Bendik seseni ibu-ibu karo bapak-bapak karo mbah-mbahku. Heeh. Wong elek mlebu swarga. Nek wong ayu neraka mergo wong ayu iku kurang bersyukur. Hati-hati lho kowe. Lho. Saiki tak takoni. Sopo? Wong elek mlebu neraka swarga. Heeh. Nek wong ayu neraka. Tak takoni. Heeh. Kira-kira busine ti ayu apa elek? Kowe ngomong elek ra dibayar Mbah yo Mbah yo. Kowe ngomong ayu ndongakno mlebu neraka. Demok padakno siniti. Ti mlebu niti mlebu sik ti turu kono lho ti. Lho kok malah ngono gini. Lah kok lah apa? Kok lah kok ora businiti terus apa? Tipa. Lah apa kok teko tipa? Lah iya. Ya businiti wong sing nanggap siniti kok teko tipa. Nek menawa tipa ae lho tipa. Ora iso. Engko siniti nak merengut neh piye? Oh, lho mulane nak omong hati-hati. Si, nek elek mlebu swarga. Lah nak ayu
rokok. Kowe nek ape ngomong Bu Siniti elek ora dibayar nggih, Mak. Tapi nek kowe ngomong ayu mbok dongakno mlebu neraka. Diantem boto Pak Bambang kowe. Siniti ayu dah. Hah! Neraka ora sida. Lah kok ora sida kene? Lah delalah mitoni putune nanggap Toprak Bakti Kuncoro, ngeniku malaikat Suniti neraka dicorek. Yo. Digenti Siniti swarga nomor 7770. Kok iso ngono iku? Lah kowe mau jeglongno teko kono. Ya ora iso iku mang sing apa? Iku yo iku mau sing ayu antarane sing elek. Kabeh awak dhewe iki durung ngerti. Antarane swarga neraka iki urung ana sing ngerti. Ngono ya? Heeh. Ajen aku ya gumun kok, Yon. Gumun piye? Ndekane tanggaku ngeri tak koni. Ndekane tanggaku ngeri, Mak. Lho ngerine? Tanggaku iku lagi rong minggu saking Jakarta. Mulai ke Jakarta langsung mulai desa wong kula ya omahku desa. Walah, adek ora nggawa basane dhewe. Nggawa basa. Adek basa ning Jakarta rong minggu adek ketakete. Lah piye no? Mah, aku tak pergi dulu ya, papah mau tandur. Papah mau tandur. Mbok aku dhewe ya ora. Lah delalah anake iki ya di takoki tanggane. Jenenge kan Aldo to, anake. Aldo, bapakmu nek ndi? Iya, paman. Bapak saya sedang ngarit ngono kok. Kok omong aku. Kok malah nesu iki lho. Lah iya bahasa iku ancen penting. Lho ancene ngene Mas, sing penting aja ngantek lali karo adat Petimuran. Bener. Wong nek sampe lali adat Petimuran ki padhae lari arah. Betul sekali. Tan mongko urip ning donya iki kudune duweni arah sing apik. Heeh. Kaya Pak Bambang menika mau jarene mbuka kupat luar. Betul sekali. Ujare wis kelaksanan, muga-muga karek seger warase. Kamangka iki le panjer iki pas saurunge corona. Iya, piye? Heeh. Nggih to, Pak. Nggih. Kok mboten supe to, Pak? Ya ora mau ditanteni. Mergo tresnane Bakti Kuncoro. Lah alhamdulillah tahun ngarep besar yo mriki meneh. Besar ditanggap Kyai Tombe. Heeh. Bakti Kuncoro. Iya. Sing nanggap sapa? Ora ngerti. Sinten? Oh, Surata. Pak Suwata. Ya Suwata. Pak Suwata daleme ngger pundi? Oh, mriko. Lho, Pak Suwata. Kancaku. Kanca apa? Nyolong kayu. Heh. Iso nyolong kayu. Kayu rencek kuwi lho. Pokoke mbok apa-apakno kuwi ning kene. Heeh. Mumpung iki wis do fokus kabeh. Betul. Kowe karo aku kepinteran. Oke ah. Kene iki akeh sedulur PSHT. Heeh, pencak silat. Pencak silat. Mergo mulane Desa Gunung Tompe iki aman terkendali. Betul. Sing sepuh-sepuh ya padha rukun. Heeh. Sing enam-enam ya padha rukun karena kita sejati. Betul sekali. Sehati. Heeh. Kira-kira kowe silat iso ora? Lho, kene bae kok. Wih, bae silat. Yo bae putu-putune. Iki dulur-dulur kabeh lho iki lho, dulur-dulur kabeh. SHT nomor 1 ya, Bro ya. Ha, luar biasa. Iso. Hati-hati lho. Oke. Iki aku ngetokno jurus. Heeh. Fut, yit, hit. Wow. Apa itu? Jurus Macan Kumbang. Wah, lah gek jurus ngono ya kok mlepok. Aku emang marai jurus nek warungku niku. Ya, jurus apa tak? Hait, hait. Kluthuk. Apa? Jurus apa? Dadu. Kok iso mbok entokno ngono iki lho. Lah gak jurus. Kowe paling tak sawang ora ndek dhuwit. Lho kowe kok ngerti? Nah aku ndek dhuwit. Apa? Lho. Lho. Mang nek nyolong kon dino? Lho nyolong piye kene yo ndek dhuwit ta? Iya. Ora iso. Njaluk ah. Kepengin entuk dhuwit iki. Heeh. Anggo cara. Nah acene iki pinter pencak silat. Carane? Dhuwit tak deleh kene, tak deleh ndasku, sirahku. Heeh. Ya. Iso nyekel sirah 100.000 Pak. Oke. Disekseni piyai kene. Siap. Sedaya mas-mas kuwi ibu-ibu lan sedulurku, mbok bilih Mas Lion saged apa nyepel niki, jenengan tepuk tangan nggih. Iki kan aku sing ganteng, kowe sing elek. Antarane ganteng karo elek iki pinter ndi? Ya pinter sing elek. Nah, ancane pinter sing elek, mungkin tepuk tangan Ibu, Pak. Nangis kowe. Dil dol. Dil dol. Kok dol apa? Lah wis rondo. Lah lah. Kok iso ngono? Tenan lho. So nyekel sirahku 100.000, Pak. Siapa? Ah. Niki asli iki. Asli iki. Asli mak iki, Mak. Iso nyekel sirahku 100.000, Pak. Siapa?
Dengok-dengok kowe. Lho iki mental sedina ya, cah. Hei, kamu diam aja. Aku gak mau. Karena kamu tidak mau tengok-tengok. Bahasa Indonesia kok ana tengok-tengok lah, Yun. Hit. Lho ora gelem kowe obah ae kok. Sing duwe dhuwit kowe tok. Kowe nduwe dhuwit. Mang dile nyangoni mak ndi, cah? Piro? 10.000. Dia 10.000 kok iso genten. Piye? Kowe iso nyekel jempol sikilku. Duit 10.000, Pak. Iya. Montor pedutan, Pak. Bojoku, Pak. Ora buta wong bojomu mrongos. Lah ndek iki tak tabrakno truk malah dilesep ngono kok. Kelebihane bojo mrongos apa? Lah mok gok jane Tegal. Tak gawa ning Persil. Lah mok kurupno. Ya. Mok tarik karo sepeda. Lho dadi larian lho, Cung. Kayak sosial-sosial men iki lho. Aku bakon piye? Kowe anggere iso nyekel jempol sikilku 10.000, Pak. Mengke nek anjene sing pinter sing elek, jenengan tepuk tangan kabeh. Aku bengi iki moh nak mbok wirang-wirangno. Oke. Fut. Ha. Ora iso, ora iso. Pencak silat padone. Oh, kamu tidak bisa. Ngile cah. Fut. Utik. Hit. Ho. Hit. Sepuluh ewu kecekel tangan. 10.000 yon. 100.000. 10.000. 100.000. Kok malah tekor 90. Si Mbah Purun, Mbah. Nggih tumbas bakso mercon. Agek dipangan bledos Purun. Lah iki lho sing mertandakno sing pinter sapa, sing goblok sapa? Aku ada mbok wirang-wirangno lho, Yon. Anjir kayak goblok kok. Apa nih? Ma aku ini kudune. Berarti sing pinter sing elek apa sing bagus? Sing elek. Ini berarti kancane Lion kabeh. Jenengan tetap setia kalih kula. Jenengan setia kalih kula, nantuk tak tukokno barang dengah. Tak jak moro ning Kutha Pati, tak jak ning ada. Ngo tuku empon-empon ya. Ora nyapu sih, tenan. Nek ada padi nek tuku pon-pon ora dong jeruk misan. Nesu lho lha kok iki setia tok iki? Kabeh kancamu iki setia. Ning kancaku sing pol marem iki lho. Sing ndi lah? Lemu. Wong wedok lemu iku berarti diopeni sing lanang. Lah iya sementara aku entuk 100. Bering sik. Lho, sampe lapo? Selai sik. Utang? Ora utang. Balik 150. Wih, sedeluke lah yon. Lah pitik sobe nak mulai gawe ndok kok. Mulai bungani kok iso sedeluke ngono. Lho, dua, pinter nih mak, pinter. 110. 110 gih, 110 gih, 110 tak jelas gini, tak tutupi belangkon. Ison jiko dua neng jeruk belangkon tanpa nyenggol belangkon, dua pak kabeh mobilku pak. Mau nak mobil? Lo apa? Kredit kok. Gak aku terus no kreditan malah. Kredit yo kau malu numpai ngono kok. Gak penting gak, penak nunut. Enggak iso. Oh, jaluk-jaluk apa tepuk tangan karo bola-bola sik. Oke, siap semangat, Bro. Lho, engko nak pomo kena ape mbok tukokno apa? Kawa-kawa. Wah. Sing ngono iki. Iki engko nak umpama iki kena engko tak tukokno marneng. Apa? Marneng. Lho, marneng ndak rombal kabeh. Lah sing ompong ben genah kare. Ngono. Iso njuwek jikok dhuwit ning jero blangkon, dhuwit pak kabeh. Ora iso njaluk dulurmu iki lho iku mang lho sing celuk iki mang jarene lho iki. Lah carane pripun, Mbak? Kok ngisor mboten siyos sik. Lho iku Pak Bambang kon ngewangi Pak Bambang. Iya, Bang. Lho. Ayo. Eh ora iso ngasi kiamat ya ora iso lho. Lho aku tapi iso. Lho mosok. Iso njikok dhuwit tanpa nyenggol blangkon. Ora percaya aku. Lho aku iso. Niki carane pripun jenengan coba tebak. Wah, nak digulingno kan ora sportif. Tapi nak niki kula saged soalnya kula sulap. Bukan sulap, bukan sihir. Hep entele hep anak sapi jenenge Pedet. Diingi kluron ngono kok. Mati nek jero. Iki donga. Anak sapi jenenge Pedet, peso tipis arane silet. Esuk-esuk kakean mangan sambel bengine dadi mencret. Udah dadi mencret. Ah iki malah ora sida dong aku. Malah do ngiwangi ya Yon. Lah ngiwangi aku kok. 110 kecekel tangan, duit tak lebokno udet. Mosok Nanda?
Iki nang jero wis ora ana. Berarti nek iso nyekel dhuwit tanpa nyenggol blangkon. Berarti nek jero blangkon iki ora ana dhuwite. Ora ana. Ora percaya aku. Buka lah. Tanpa nyenggol blangkon. Telak, telak. Lah pe ngapusi ngono ae kok. Lah ngopo? Ono ae iki lho. 110 gawe rene. Ora iso. Ndi go? Ora iso. Wis go. Mbak takno sayangku. Enak ha? Tak enak. Enggak lah. Darah tekor kowe engko. Lah kok tekor ngopo? 120 kok. Umpama mbae celegan. Heeh. Urung apa urung duwe bojo apa bojone piye-piye? Iya. Aku umpama dipek dadi bojone aku gelem kok. Wih. Kowe iki tua-tua lah ora masalah. Lho, enak sing enom lho. Enak sing tua. Enake. Nak enom ngentekno dhuwit iki lah mbah ya. Lah nek kaya mbae ngene iki. Piye? Delok ketoprak. Dhuwit klitik karo remasan wis glegeken. Ora irit. Nak iso deleh ngisor genuk. Lah terus ben tukul kaya laos. Omonganmu iki lho. Omonganmu iki lho. Aku jek tetep enak wong tuwa. Alah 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 alah. Kowe momontok ibu endang mati kowe. Lho ya ora wong enom aku. Keracunan lho. Lah kok iso keracunan? Iku susu kadaluwarsa. Lah iku tahun pembuatan 1965. Kok iso lho apa nyerah dhuwit lho? Iki gelem dhuwit iki? Gelem. Mundur. Oke. Iki nak iso nyekel iki lho. Pek tenan, maju satu langkah. Mundur satu langkah. Jipuk dhuwit iki. Ya ora kena anyuk munyuk. Ya ya tek ketek. Aku ya ora ngarah kuat ah. Berarti kowe goblok ora iso. Lah nek kowe? Ya aku ya bisa no. Ajali. Kamu kalau bisa pegang uang ini, ambil semua. Siap. Maju satu langkah. Mundur satu langkah. Cling. Lah aku diakali dari iso ngakali no, Mak. Kowe kok kulino ngakali iki lho. Lah gene salahmu kok. Nambah apa-apak no. Aku nyebar iki nyanyi, Mak. Aku duwe ijazah. Ijazah apa? Tak kirim nang Jakarta. Mau kirim nang sapa? Lho, kancaku iki lho, mak menawane sukses. Lah metu-metu kok kaya ora mene kirim pisan kaya sobek iku lho. Sobeke. Aku mau dak turu nang nggure omah kene to. Heeh. Lah ndelok masaku iku grimis. Bareng aku tangi duyu wedhus. Lah diuyai wedhus ae kok ya ancen awakmu sobek kok. Ndak perkara gak ada sedina iku piye ya. Iki lho mangku iki digoleki iki lho. Piye piye piye. Alhamdulillah lamarane awake dhewe nang Jakarta ketompo. Lah aku ketompo. Kowe poldur dhewe jenengmu kok. Awak dadi apa? Nek gak salah sinder. Lah ki apa? Aku mandor ya. Wah, paling kondang aku. Wis rene rene melu aku kowe. Aku rene. Aku dadi apa, Tong? Kowe dijasah. Aku ora dijenasah, hek. Hei. Ijazah jenazah. Aku gak duwe. Aku tak kowe kepengin melu? Aku melu ale. Iki jono siji. Apa lek? Kuli. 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 Ya gak apa-apa lek penting kena nggo tuku susu anak. Ora-ora. Maju. Interview dhisik, perkenalan dhisik. Perkenalkan bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, saya Mas Nanda Abinawa sekarang menjabat menjadi sinder. Perkenalkan bapak-bapak, ibu-ibu, nama saya Cak Gendong. Saya sebagai mandor. Hei, kenalan. Mosok kuli kenalan. Kenalan. Lion, kuli. Jadi kuli. Kuli. Alhamdulillah sinder setiap jalan-jalan memakai mobil Fortuner. Mandor jalan-jalannya pakai mobil Avanza. Kuli betok angkong. Masa angkong? Lah kuli kok api-apian. Sinder setiap jalan-jalan ke gunung dan melewati gunung Teletabis memakai motor KLX. Mandor motornya GL Pro. Kuli mlaku. Sake yo. Iya. Sinder setiap pagi makannya ada pizza stik dan hamburger. Mandor makannya mie dan bakso. Kuli sego jagung.
Masuk sego jagung. Lek kuli kok api-apian. Minumnya ada jus lemon tea. Mandor minumnya jus jeruk. Kuli tajin. Kok kasinen yo. Yo ben ora karepe. Cuci mulut. Cuci mulut sinder ada durian montong. Mandor cuci mulutnya pakai jeruk. Kuli cuci mulut mama lemon. Lho dak resik iku yo. Ya ben resik sak nyawane dak wis. Sake yo ndekne. Alhamdulillah sinder istrinya Nyonya Londo. Bojoku sangar. Nah iki aku mau kalah bojoku. Mandor istrinya Nyonya Jepang. Kuli bojone begenggek. Kakek kuliah tinggal uang akeh. Lagi ini kuliah. Berapa pak ya? Berapa pak? Bayaranku akeh loh Yun. Nol piro? 150 juta. Mandor 50 juta. Kuli lah ya Aki. Piro? 95. Loh, juta? Ewu. Jadi sangar aku. Sangar lah. Aku mandor loh, 50 juta loh mandor. 150 juta. Lah kerjanya nek ndi loh? Jakarta. Lele mangkat kapan? Sesok menawa. Lah yo nak teko kono. Lho kendung alaku mati. Lho, yo nak teko kono lah nak bingung sirlakem kliru kaya iki mau. Monggo iso ngono iki lho. Wong kok ngono. Aja ngono. Derajat pangkat kenane minggat, bondo donya kenane lunga, aja perlu disombongno. Lho urung mergawe kok wis mlebukmu ngono iki lho yo iya. Kula nyuwun pangapunten Sunan Kalijaga. Nger, muridku. Wong sak kloron emplok kurang ajar kowe mangkel wong alhamdulillah bener muga-muga saged kepanggih sanes wekdal seger waras tansah entuk panjongone saka Gusti amin Allahumma amin kowe ngerti krungu ora yen tejo iki dadi lurah awake dhewe kudu melekan rono ayo ayo.